durung. Padune. Iki bebungah saka kakangku Kang Mas Lindhu Aji. Ha iya. Narak oleh ke lambene lho. Mangga Bu ngantemi. Suarane Ibu ngantemi ku lho isih wening, bening, ngarum, mleng karo gamelan. Mulane ya Bu ngantemi kuwi tak jak tekan Jakarta, tekan Cilacap. Nalika tak jak sowan ning Bogor, aku nyangik ning Bogor kuwi sak rombongan dijujuke ning hotel. Heeh. Nyuruh Bu ngantemi kuwi golek kamar mandi ki bingung. Karang ya kaya ngono kuwi eleke wong ora iso maca iki kaya ngono kuwi. Wong genah ana tulisan toilet ngono iki kok. Bareng tak duduhke terus tak tunggoni aja nganti ku geblasuk. Tak rungokke saka jaban kamar mandi ki ngentut. Bu ngantem iki mak sreng. Ana ngentut kok mak sreng. Kok nek ora ngandel kowe saiki mlebu nang toilet coba. Ora ngumandang. Ndonge meng anak prek ngono kuwi sreng. Aku nek pipis nek ning jaba krawak-krawak ngono kuwi nek ning jero kamar mandi ning nggon toilet ki iso muni tang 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 tang. Ah iya ya apal-apale. Aku ki ming ngandhake kahanan sing nyata kok aku moh nek kon gawe-gawe. Iki ngono nduk. Kepiye, Mak? Awake dhewe sowan nang dusun Sengerang. Iki beda karo taun sing kawuri. Jer saknyatane menawa wuku landhep kuwi sejatine aku kudune nyangik mrene ning karana aku dibutuhke warga masyarakat Pedukuhan nggonku dhewe olehku pas duluran karo sedulur Sengerang aja nganti pedhot aku
matur prasaja nek iso ya ora sawuku landhep sing baku aku iso sowan ning Sengerang. Nah, Dimas Dukuh ngumpulke kabeh para pinispa warga masyarakat Pedukuhan Serang dilalah ya sayogya tenan. Dumunung ana wuku kuningan bengi iki nindakake sedekah bumi rasulan sing mau wis dingendikake Pak Dukuh lan uga para sedulur-sedulur para kadang-kadang MC. Dadi aku ora perlu ngulas rembug meneh rembug sing wis dingendikake mau ngarep ujubing panuwun netepi adat kaya sing wis ya kuwi warga masyarakat Sengerang nguri-uri budaya. Oh iya, aku ya arep nguri-uri Bu Ngatemi. Warga masyarakat Sengerang nguri-uri budaya, aku arep nguri-uri Bu Ngatemi. Iya ya. Tak uri-uri. Tak uri-uri ngono kok. Nah, taun iki aku sowan ning Sengerang nggawa waranggana papat kalebu sing ana tengenku iki panjenengane Ibu Lasmini saka Ngelung. Kiwane kuwi Ibu Tugiem. Oh. Ibu Tugiem. Bu Kresna. Bu Tugiem kuwi. Sing lanang ya ana, wis mati. Nek Bu Kresna isih urip, sing kakung. Njur Bu Pariem terus Bu Ngatemi waranggana papat kuwi 75 ping. Ora perlu ngladrah, saiki njaluk tembang luwih dhisik terus mengkut candhake campur sari jer sanyatane iki. Nek manut ning HP trosku wis jam 12. Iya. Niki Kang Mas Lindhu Aji tak aturi lenggah mlebu kok iki. Ben ngawur kanca-kanca. Engko ra gek iso bareng-bareng padha tetembangan. Wong dek iki ya piyai seni, sok seneng karo seni Jawa, seneng campur sari. Oh iya. Iya. Saiki sing takon nembang genti Bu Lasmini, ora ketang mung sak lagu, sak tembang. Monggo Bu Lasmini kula aturi nembang sing apik napa jineman jarik lurik apa monggo upama arep sambel kemangi ya apik. Monggo ajeng ngaturaken tembang menapa ning diringi nganggo gamelan mawon. Ya. Iki larang dhewe iki 500. Telung bengi. Padha wae. Monggo napa Sri Uning mawon. Sri Uning. Apik Sri Uning. Dasare gamelane ya wah pating pencorong perunggu kabeh. Gamelan rega larang kok. Lampune padhang, sound sisteme apik. Wah. Ning ya ora ngalahke mau bengi. Mangga Bu, Sri Uning mawon dipun bawani sinambi ngunjuk wedang. Sinabut pahlawan putri. Kula pait mawon Mas. Jaluk Sri
Arang awak kene sayah. Dasar limangan kuwareken anggere nggih nyuwara ki iso ndrup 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 ndrup. Elon mawon. Bebilo mirat moyo tan wurung srioning Ling langut. Bisa mak sreng. dadi kusumaning bangsa Sri uning den.
Seka Sriuning dibajutke ning lagon Srampat Jawa Timuran. Oh iya. Ki Srampat ki ngetrene ning daerah Lampung Kalimantan kono. Iya, Mas. Ki nek Bulasmini ki ya ming kira-kira ya ming sak lagu kuwi mengko kek turu. Karang ya nek bengi ya ora tau leren melu aku terus mau bengi ning Bantul. Heeh. Terus wingi bengi melu Mas Edi Suwanda. Dora leren kok nek bengi. Awan ya kepayon campur sari. Bulasmini. Bu Parim barang ku ora tau leren awan bengi. Nek bengi ya ngetutke wayang, nyindeni ketoprak kuwi Bu Parim kuwi. Nek awan ya nglompro. Lah ora ana lerene, awake do lungkrah ya. Heeh. Kanca-kanca rombongan wiyaga semono uga laris banget. Akeh dalang-dalang sing padha mbutuhke karo kanca-kancaku iki. Ki ya alhamdulillah pamujine para pinispuh lan sedulur sengerang. Wilalah iki awake dhewe sak kanca ki ya siji loro. Mei iki ya akeh piyayi sing padha wayangan. Terus ana bejane, Nduk, sesuk bar bodho kuwi wah wis pokoke bar lebaran kuwi sesuk tenan. Wis ana sing ngrasani arep ngundang aku, Nduk. Ngundang apa? Agi ngrasani. Mbokne ya arep ngundang mbokne. Kukus sing duka kumulun ngeningken tiasa bekik pinengko sagung jajan nanging sanget angi kipi sang rasikane putra kangen jog saking wiyadi kacarita Prabu Dasamuka jengkar saking Praja miyos alun-alun pungkuran sedya sowan wintersanipun ing Rama ing protapan geger penyu siniget inging jengkar saking kraton gentika capo kang medal njawir Ki Anapatih Prahasta ngawi sangyaning para wadya bala raksasa kumlawening asta candrane pindha klebeting diwaja kagiting para wadya bala kang saya pacak baris pating bleber pating celorot candrane kaya sulung klebu geni.
Wisraya Lindri yaksa sara maruta Cindong rewut Cindong rewut banyu bojro lir warayang isikan magulingan sanggana margana Bocilin pelesilanan cecekan Rekyana Pati kengabdi pun anggrisan useng pawarta kula menika mangertos klipetipun kadangipun Sinuwun Prabu Dasamuka Gusti Raden Ayu Dewi Sarba Kenaka badhe kesah dhateng pundi menika Woi kula nyadhong dawuh Gusti Pati Kengabdi pun dedya kala pragal kula nusung pawarta kula pun kala bronjong muka woi kula nusung pawarta senajan kula pun putra nusung werta ruru to Angrisana lan kabeh para wadya bala ngalengka kula sumurupa wektu iki kowe adoh padha tak cerak tak raketake Gustiane Anggir Dasamuka bakal ngudi warisan kagungane Penemban Begawan Wisrawa ing saknyatane warisane Penemban Wisrawa iku dadi kukupane Prabu Danaraja kesugihan alam negara Lokapala ing antarane gunung inten pesarean naga jene Kandhik Watu Cani gilingan mas sak panunggalane bakal dijaluk Anggir Dasamuka wis mono yen Prabu Danaraja ora lila rawi-rawi rantas malang-malang putung wektu iki kowe kabeh bebarengan marang Kanjeng Sinuwun supaya pacak barisik bugaman ngepung wakul baya mangapraja Lokapala yen puguh lan cukeng Prabu Danaraja negara Lokapala dikepuk serana peperangan. Pocling pleselana cecek haladala. Welah. Yen ngaten calonipun menika mangke badhe manjing wonten Palugon mengsa wadyapala saking negari Lokapala. Iya. Wah. Saking mempeng kula awit kula gadah pamrih. Mbok bilih. Sawanci-wanci kula saged anton asmara kalian putri saking mbata lanceng nggih pun Gusti Raden Sarpa Kenaka. Wow, wanita ayune rajamak-jamak. Wah, semanten ugi kula. Rinten dalu kula tansah ngantu-antu kepengin sanget kula saged andon asmara kalian Dyayu Dewi Sarpa Kenaka. Perandik puno wadon kok girase rajamak-jamak. Yen nganten kula sarincang udal menika siyaga sikaman aja nganti kesuwen tulis madya tata-tata krik lampit burungkat kimpul ngepung negara Lokapala senika kanca mangkat
Karta Negari Lokapala ingkang parlenggah dampar kencana atmajanipun Gawan Wisrawa ingkang pambayun Narendra gagah bitiksa dasar tiga sekti mahambara kasunan watak pandhita ingkang sinuwun jejuluk umpawa Prabu Danaraja ya Prabu Danapati tinampi dhateng piswanipun ingkang putra ingkang bagus warnane luruh pasmane kekasih Raden Indrajit Prabu Danaraja lenggah jajar marang sesepuh negaring Lokapala Narendra sawela gringging Narendra swela gringging dijuluk Prabu Kisrahwana Prabu Kisrahwana Narendra kang sinungan topeng gongsa yen manjing wonten palugon topeng gongsa kinaya mandeng mengsak bisa geseng dadi areng sinambet piswanipun pepatih ing negari Lokapala patih mlebet kang aran Patih Citracapa ya Patih Wicacapa najan wis kladha yuswa prandene Rekyana Patih Citracapa kasunan kaprawirane nangkung ingkang mungging pangeran Patih Njawi wujud raksasa kang aran Rekyana Patih Banendra ing wonten pagelaran Jawi Wadyabala menungsa Wadyabala buta segelar sepapan Kocampa Prabu Danapati prisa ing raka lenggah sigra nggenya ngacarani kepareng wijiling pangandika ing dereng kawasa ladhi Palunggon nakun kasunggih pangening kidung Katung katring momong memangun manah rayu Siang pantara ratri amung cipta buku ulun kanono liyan kang kaeksi mila katara sang Sundha manik prasasat renggeng ulun kang sumambah kang sumembah mungging
Padanto Prabu Miang kagungan to sing sasat sampun prapti Wistumara jagat manik raja dilan yoga kunggir Indrajit kawula nuwun paring pangendika ingkang adhawuh Kanjeng Rama ora samaring panduliki para pinispa kepareng lenggah Rama kula aturi angacarane dhumateng rawuhipun Kanjeng Prabu ing sawela gringging kula aturi mrayogiaken lenggahipun Koko Prabu Kisrawana inggih Yayi engetipun ngroko kados mboten kirang prayogi ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami Koko Prabu kawula nuwun nampi pamujinipun Nyai Prabu ing Lokapala lulus raharja lampah kula mboten langkung ngroko gentos ngaturaken pudya pangastuti nuwun kula tampi kula pundi wonten mestaka saengga jejimat Kakang Wicacapa pepak para wadya bolengi siaga nang pasuwanan Kakang kawula nuwun engetipun ingkang abdi kados sampun boten wonten ing mujiwan malah kathah para kawula dalmalit basan dedak marang Siti Sewu ing rinten lan dalu samya ngaturaken bulu bekti kunjuk wonten ngersa paduka Kanjeng Sinuwun ing Lokapala ingsun trima ateges kabeh para wadyabala mudhune para kawula ing Guban Lokapala ora ana ing ninggal kewajiban bladak milang sepat mirang kampuh jingga Kakang kawula nuwun nadyan Kakang Banindra semunuga prayoga nupi suwan sira Kakang Patih Banindra kula nuwun ngestakaken dawuh kados mboten kirang prayogi Kanjeng Sinuwun abdi dalem Patih Banindra nyaosaken sungkem ya tak trima jawe saking menika Koko Prabu Kisrawana adreng ing rayi hangaturi rawuhipun Koko Prabu ing sawela gringging namung kabeta saking kamurkanipun kadang kula Yayi Dasamuka kersanipun ing rayi Prabu Dasamuka kados pundi Duh Koko Prabu nalika semanten Yayi Dasamuka menika anggrahita bilih negari Lokapala saisinipun menika yasanipun Rama Begawan Wisrawa mongko sejatosipun negari Lokapala saisinipun menika tilaran utawi peparingipun Ibu Dewi Lokati Swargi tilaran saking Eyang Lokadewa wusana Yayi Dasamuka sakmangke sedya ngrangsang kesugihan alam wonten negari Lokapala mriki antawisipun Gunung Inten ugi pesarian Naga Ngangsa lan kekiatan kula ing sinebat Gandhik Watucani ugi dipun suwun nakala semanten kula sampun utusan tumenggung Goh Muka supados atur wangsulan nawala dhateng negari Ngalengkandiraja. Wis manten dumugi sepriki dereng wonten pawartosipun Goh Muka wangsul dhateng Praja Lokapala. Jagadéwa Bathara. Yayi kados pundi Koko Prabu? Sedyanipun keng rayi pun Dasamuka kedah dipun pambengi. Awit watakipun Prabu Dasamuka niku yen boten dipun pambengi saya ngombro-ombro bebasan melangke pundak nyampar talingan boten kawistara yen wonten muga-mugane
wonten tantrimaipun Dasamuka Nyiruka ing Samulugri siya kenempuh wonten palugon. Aduh, matur nuwun semanten. Tanggel jawabipun Koko Prabu dhateng negara Kopala. Inggih, Yayi. Skropala kang tumingal campo perang kang samya ngedali lir kathit wileting godhong daya wangkung mangoncang benjang sangaji midicilatinyo ngedali wus yong terus Surawilaga kaya buta singa wargil kacarita nembe kewala sami Balwacana nenggih tumloronging mestaka mestakanipun tumenggung goh muka ingkang wis sinartan nawala saking Prabu Dasamuka dawah putusanipun Prabu Dalaraja kagiat kang samya ning Dewa Bathara adalah aduh Koko Prabu malah abdi kula ingkang kinasih sanget kula tresnani tumenggung goh muka wangsul kantun mestaka walas keparet mbok bilih pancen menika saking pakartinipun Kang Rayipun Prabu Dasamuka Rama kepiye nggih mboten badhe klentu wonten kintaka ingkang kepareng semlempit wonten siyongipun tumenggung goh muka jajal tak deloke kadri gumulung mangrempak ing wadya Porto Groreh kagiri-giri oh duh Koko Prabu pancen Dasamuka mboten ing dipun pambengi kamurkanipun kepara saestu ngomro-omro bukti nyatanipun kados menapa wonten salebeting kintaka malah Dasamuka nantang perang badhe ngepuk negari Kopala Koko Prabu ampun watos Yai tiang-tiang alengkon diraja ora ngerti kebecianing liyan ing antase karo sedulur dhewe mentala bakal njajah yen pancen ora ratu sing ing kendhingane iblis tangi lamun mongko goh muka sampun dados wandha ing mongko kantun mestaka ing raka siaga nempuh wonten peperangan nundung kraman Yai matur nuwun Koko Prabu namung mawon kula pasrah sak wetahipun dhateng Koko Prabu Kisrawana anggenipun njagi negari Lokapala kula badhe munjuk atur wonten ngersanipun Rama Penemban Wisrawa kula badhe nyuwun pangestu anggen kula semedya ngadepaken kamurkanipun Dasamuka ingkang raka ndherekaken widodo nggih kula Rama wis kurasah melu-melu ya nggih aja metu-metu saka tinggil Winaturata kula nuwun dhateng sendika Kakang Citracapa Kakang Banindra mangsa burung krike wadya bolos gelar papan mapak prajurit saka ngalengkon diraja
kawula nuwun ngestuaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Ora lewat sing ati-ati ngiras pantes mestakane gomuka ruktinen. Dateng sendika lah. Lakon nungsing das buta. Sampun Koko Prabu ingkang Rai Jengkar dhateng pertapan Geger Penyu. Inggih, ndherekaken widodo Yai. Kepapak keprangguling mungso bawat nyobentar. Mapas risang suranggong karo mangsaing ronanggono. Watala. Kowe tetumbling prajurit Lokapala. Ayo. Ngaku mumpung durung tak kethok gulumu, lancang pangocapmu keparat. Kowe menungso saka Ngalengka Diraja deloken rombong aku 1000. Yen kowe durung tau tepung karo aku Bupatih Negara Kopala Kyanapatih Citracapa ya Wicacapa. Wah, iki patihe. Prabu Danapati kon ketok mrene. Kon masrahke kesugihan alam negara Kopala lamun ora masrahke kula bekti ana negara Ngalengka Diraja kelakon tak gawe segara geni negara Kopala lancang pangucapmu menungso Ngalengka ora tata ngaku jenengmu sapa sadurunge tak glundhungke sirahmu. Wah, tumenggung penantang pati ya. Penantang pati iya. Ayo. Ora semikir saka ngarepan. Lara apa sing tok jaluk ora minggat blender sirahmu. Hati ya.
Tugel sirahmu. Wah, buta mungsuh buta. Kowe sapa Patih Banendra. Apa kowe sing jenenge Kalapada ya?
Ah. Prabu Danaraja ora masrahke panguwasa negara Lokapala. Arep tak pangan. Kok ngono kuwi. Wah, rambute disemir. Kemajuan kok. Ora minggat saka Lokapala. Tak keplekke watu gilang ajur bangke. Wah, pangan kowe. Tandang tikel kadalarung kata sang pinarwasa. Gumregut magut ing ayuda. Hei, Kumbakarna. Wah, ora pangling. Kakang Kisrawana. Yo. Kowe buta menjelun. Aku dadi mripatmu jajaken pendirano kukuban Lokapala. Jeleh urip kowe. Waduh. Torak tenan. Watake Kakang Kisrawana mesti muring-muring. Kepiye? Ora minggat kok jalak glundungke siramu bareng mati karaku. Ah, kene mekane patimu parah. Butuh menjelun terjiran setan iblis. Kumbakarna buta kenjingan iblis. Ayo Kakang Kisrawana, aku apa kowe sing mati? Aku dadi kowe bantu sedulurmu to sing murang tata trajange keparat. Ora minggat kalau aku tak lagar dadi awu. Kocapa Prabu Kisrawana sigra ngagem topeng gongso. Mengsah ing kapandheng dening Prabu Kisrawana. Saknalika kelagar kobong kobar dadi geni sirna margalayu. Kathah wadya bolongan Kandiraja iki dados korban geseng dadi areng.
Bisana. Kados pundi Kang Mas? Dos pundi nggir? Waduh. Ketiwasan di tanpa wilangan prajurit ngalengka Ndiraja kobong. Kobar kelagar. Wusana banjur geseng dadi awu. Mboten badhe samar saking pengamukipun kok Prabu Kisrawana. Iya, waduh. Ora karu-karuan lajeng dos pundi nggir? Wah. Saka penemunipun Kakang. Prajurit-prajurit sing isih diparingi umur dawa. Dijak ngadoh wae mlebu teng alas. Sing baku golek slamet. Awit topeng gongso angger dienggo gawe mandeng mungsuh kabeh saanane kobong dadi geni. Ora patut banget. Paman, dos pundi nggir? yen kalian Koko Prabu Kisrawana kula kinten wadyabala ngalengka ndurja semanten kathahipun menika mboten badhe timbang. Awit menika tandhingipun Koko Prabu Dasamuka piyambak. Walah ora karo-karuan. Kakang Mas, Kepiye di? yen nganten sedaya para wadyabala ingin tesih gesang dipun jak melajar. Sing urip mung kari sithik. Ana sing kepoyoh-poyoh barang iki. Wis meh mati. Bocah prajurit ngalengka klu. Ayo aja nganti wani-wani methuke Kakang Prabu Kisrawana. Ayo mundur wae manjing ana teling alas. Sing lempoh digendhong, sing isih pincang sing sikile isih siji sereten wae. Sing wis sekarat paten ana sisan. Nggih. Kanca mlayu.
Indra ingkang puspitorun kasiliring sami rono amrikandaning sekar gadung raras urung seping driya ingkang abdi cumadung dawuh sinuwun Patih Citracapa kula nun nggonku majeng panugon mungsuh Kumbakarna apa dene Prasta lan liya-liyane aku nggunakake daya komandan kalebu sifat kandhelku topeng gongso persasat Purwadya boleh kobong pelagar dadi awu tanpa welangan lho ilang tak kedhepaken lusuk wonten ing alas nanging aku durung weruh glibete dosa muka lajeng parang paduka Kanjeng Sinuwun ing swela gringing ngadus pundi Kakang Patih wonten paring dawuh tak jaluk aja nganti lena ing kapraignan sing tansah waspada awit wurung tan wurung mesti dosa muka bakal bali nggo wadya bala sing luwih akeh nanging wedine yen dosa muka ingkang ketok majrung perangan tandhinge Prabu Kisrawana matur nuwun bali ana setinggil Binatrata aku sedya ngreksa keslametane para kawula ingkang tanpa dosa yen mekaten suwawi lajeng kula dherekaken lenggah wonten setinggil Binatrata Kakang Wicacapaya
Pandhita Karyawan Sepindha kondang Nespa mantu sarine nenggih genti Kang Mursita kocapa kang kinarya sambeting carita punika warnaniring pendhapi wangunan ingkang sinebat pertapan geger penyu ya pertapan arga manik senajan bebasan mung saeyuping payung prandene kathah para kawula-kawula ing gesang tata titi ten termungkul pangoleh ngamung tani ing kukuban pertapan geger penyu wonten tuk umbul kang ngilining tirta pinara-para anggesange tetuan panentuh dukut 1000 Palawijeng satemah ketingal ijo royo-royo ora mokal yen to pertapan Argamanik murah buga lan wastra nenggih kang lenggah wonten pendhapi wangunan pandhita kang wis keladuk yuswa ingkang kepareng-keparep Begawan Wisrawa pandhita Kesti ing paningal dasar gentur tapane ora mukal yen to winasih pangoleng budi lan rasa prisa saderipun winarah landhep panggraitane kathah para narendra sange manca negari ingkang samyang guru perwita marang Sang Mahawiku tanpantara dangu kocapa ingkang rawuh wonten pertapan Argamanik Narendra ngalengka Ndraja Prabu Dasamuka ya Raden Rahwana-raja glidrah-glidrah rawuhipun Prabu Dasamuka ngadhep ing Rama prisa ingkang putra kepareng lenggah sigra den acarane kepareng
lucitaning griya. Pandita karya wangsit pindha kumbang mengajaping tawang medarno ilmu kang sanyata mengkuliring kasarjanan parama widyeng sunyata wong taun langgeng sinunggi datang awrat anak kula nanggir sing gagah pideksa anak kula nang dasa muka temuka nang pertapan geger penyu kanthi harja kula Rawana. Nggih. Kula tampi mawi tangan kalih nyanipun rongan paring pambagya dhateng pisuwan kula. Kula nuwun nampi pangestunipun Rama Penemban Wisrawa. Kalih saking sambi kala pisuwanipun putra ing Alengkon Niraja. Ingin putra nyaosaken suwing pabekti Rama. Iya nggih tak trima anakku lanang. Pangastutine wong tuwa tampan ngono. Nuwun kula pundi mugi dadosa jimat. Sajak semengko rawuh monong pertapan Argamanik. Kaya ora keduga pamikirmu kula. Leres. Pancen mboten lega raos sing manah. Ingkang putra menawi dereng saged mangertos sejatosipun kedadosan negari Lokapala. Lulu. Kok dadi ngucap ngrasani negara Lokapala negarane kakangmu? Rama mboten perlu tedheng aling-aling lan mboten perlu mawi srana dipun samun. Estunipun negari Lokapala menika tilaranipun sinten? Sinten ing yasa negari Lokapala?
Bondo ingkang wonten Garlukapala menika persasat tanpa wicalan. Menika kagunganipun sinten? Rama mboten perlu kuwi. Ngene ya nggih tak jarawani. Nalika warsa kang wis kawuri pun Rama iku dutus kakangmu Sidanapati supaya nglamarke ibumu Sukesi. Nanging saknyatane tekaning ndata ibumu Sukesi mau malah banjur rasa tresnane ditibake marang pun Rama. Kula mboten nyuwun pirsa babagan Kanjeng Ibu. Ingkang kula suwunaken pirsa menika negari Lokapala menika negaripun sinten? Blakane mbiyen tinggalane Prabu Lokadewa tumurun marang ibumu ingkang sepuh ya garwanipun Rama Dewi Lokati. Pun Rama dhawuh karo Dewi Lokati putra Kakang Mudanapati ya Danaraja. Dadi negara sak isine iki sing yasa Prabu Lokadewa. Kula mboten pitados. Rama mboten perlu dipun aling-alingi. Rama klaturi waloka kemawon. Menawi istanipun negari Lokapala sak isinipun menika peparingipun Kanjeng Rama. Ora nggih, ora. Perkawis menika negarinipun tiyang sepuhipun Kakang Danaraja kula mboten ngertos. Nanging dinten ing sampun kepengker. Kanthi rembak ingkang sae kula badhe nyuwun kesugihanipun negari Lokapala. Sepisan bulu bekti utawi wulu wetuning bumi negari Lokapala menika saben setahun kula suwun lumintu dhateng negari kula Ngalengkandiraja. Ingkang kaping kalih kula nyuwun panguwaos utawi isen-isen negari Lokapala klebet kesugihan alam kados dene Gunung Inten, lajeng Pesaran Naga Jene, lajeng Gandhik Manulwati Gilingan Mas. Menika kula suwun yen Kakang Danaraja maringaken ingkang kula suwun kala wangajeng Kakang Danapati wilujeng lan kula ugi sampun trimah mboten badhe ngungkih-ungkih negari Lokapala. Nanging ingkang kula suwun wangajeng tetela dipun panggahi Kakang Danaraja. Saking gempuk bentar sing manah utusanipun Kakang Danaraja ingkang nami tumenggung Gomuka kula tugel gulune. Lajeng kula puja amrih dawah wonten negari Lokapala ing pengangkah kula ndamel kintaka penantang perang. Wedal menika yen Kakang Danaraja mboten manut, mboten miturut lan nuruti dados penuhun kula ing pengangkah negari Lokapala badhe gepuk kanthi srama perangan. Aduh nggih. Dosa muka kowe elinga ya nggih. Danaraja kuwi kakangmu sedulurmu dhewe senajan siji ibu nanging ora beda. Kuwi ya sedulurmu tunggal Rama. Ora peduli. Malah yen Rama penembahan bilani dhateng Kakang Danaraja, kula mboten nrima. Awit Rama menika tiyang sepuh sing ora adil karo anak. Mantu akar wangsit. Pindho kumbang mangajaping tawang. Medharna ngelmu kang sanyata mengkuliring kasarjanan mengkuliring kasarjanan lek gejuring penggalih sang Mahawiku presa watakipun ing putra Prabu Dasamuka ing Kawistara
Autha watosi inging ing kono rinaosaken Sang Mawiku watakipun putra sumungah ngangah-angah yayah angakai jagat nenggih kocapa ingkang wus prapta wenten pertapan geger penyu Narendra Lokapala Prabu Danaraja bertek-bertek saking jawining pendhapi wangunan